pareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandapada Paduka Kanjeng Rama. Rama Prabu sembahan kula. Rama Prabu pangayomanipun ingkang putra pun Utara. Iya kula ndak tampa sira atur bekti kelawan pun Rama. Ora liwat pangestuning pun Rama tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Prayogan nunggone ngadhep ngarsanipun Rama. Kawula nun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Utara. Rama Prabu sembahan kula. Seta, Utara lan Nirbita. Nggih wonten timbalan. Nggih, wonten timbalan. Wonten dawuh menapa sinuwun? Mesti wae agak kaget. Penggalihing Atmajaku Seta Utara Padinipati Nirbita. Dene dina samengko ingsun piji mangarsama ning datul negara ing Wirata. Mongko dina iki dudu pasewakan ingkang saben dina dianakake ana ing datul ya Projeng Wirata. Rama Prabu kumejut raos ing manahipun ingkang putra pun Seta. Dene Paduka Kanjeng Rama Prabu kepareng ngabiji dhateng sowanipun ingkang putra. Menawi ingkang putra badhe nampi kewajiban daya-daya kula aturi paring dawuh. Nadyan paribasanipun minggarga medhun jurang kula mboten badhe selak. Wonten menika dawuh Paduka Kanjeng Rama, kula tartemtu tansah mastuti timbalanipun Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Wirata. Semanten ugi ingkang putra pun Utara Rama Prabu. Nadyan bebasan manjing tumangan. Wonten menika dados dawuh Paduka Kanjeng Sinuwun ing Wirata, kula mboten badhe selak. Nyawa-nyawa jimat kula sinuwun. Nadyan ing abdi kepatihan pun Nirbita semanten ugi kumejut raos ing manahipun ingkang patih dene dinten sakmangke Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata ngawontenan pepanggihan wonten ing Datulaya menapa badhe ngrembak babakan kaprajan miwah kanalindran Paduka menapa badhe wonten pangandikan saking Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang tinampi dhateng abdi kepatihan ingkang saking menika sinuwun kaselak nata ing raos manahipun ing abdipun Patih Nirbita. Daya-daya kula ngawuninganing menapa wigatosipun dening Paduka